janjimu muluk kaya dara kekalangan ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane tur kowe aja ngecek karo kawula kaya ngene dume sampean duwe derajat pangkat dume sampean duwe kelungguhan kowe ngecek karo para kawula kaya Bagong ngene aku njaluk wektu sak jam tak nglumpukke kawula kowe tak demo jengkelang kowe bar takon piye Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat demokrasi nang kene iki kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia mergo dhek tukang ngomong aku dhek sing ngayomi aku dhek sing ngesui karo aku juragane ora ketok-ketik kowe kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe S2 ayo mawang surat dan ini sampean ngejar apa? Wah panusman ini jajalan kowe saya ngino Mananoto Mantu Prabu Baladewa saya ngias Mananoto Mantu Prabu Baladewa wedok ayo neng kene tak gawe sayembara sayembara nawa sapa sing cilik gedene sing kuwi kaditene Baladewa nang boyo pustaka jamus manjiman Lojoto piye kuwi le omong kowe ala tak balik disene berjadi jawab yo alon-alon waktune isih sak jam isih sewengi yo sapa sing cilik gedene sing kuwi kaditene Baladewa wenang boyong pustaka jamus manjiman Lojoto Tru aku ditantang itu wani ora jujur wae nek omongan wani aku nek gelut jujur wae ora wani ora wani kok dadak drangap-drangap ucape nek sampean nantang karo aku oke ora masalah semono uga aku Mas semono uga aku kowe iso gawe bali Bagong nek iso nglangkai kuandane Petruk aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku kadangipun Kakang Werkudara yo Siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang ya pancen kaya mengkono Werkudara piye yen piranganing para nayaka Punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darmaji ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih nanging sing gedhe pangapuramu yen to Siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang ora tak tampa Werkudara apa aku duwe luput yen pancen aku mbok anggap salah dunungno salah engko napa kandhanono aku luputku nggo endi upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku Werkudara piye aja kadok ati kajron menapa yektine Sira Yayi ora luput tumrapun Kakang nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta wis padha mriksa ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci ya kok kadingaren temen dina iki Siadi ngaturke sembah kawan pun Kakang mongko aja ta jamak lumaring menungsa nadyan dewa wae ora bakal kuwagan sarta ora bakal kuat nampa sembahe Werkudara ning kok kadingaren temen dina iki Siadi ngaturke sembah mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi ana apa-apa ingkang tak sandang Werkudara mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing Siadi nanging genepi tata kramaning kadang Werda tumraping kadang Karuna pangestuning Kresna wae tampan ana ora sudi kok ora sudi piye kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin nek sapa apa kanthi mbok percaya kowe ora nampa sembahe Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe karo Taruna mengestonono bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa mau aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku kuwi lha dalah ngono to Yayi ya wis yen ngono ora ketang rada sesak rasaku rada tida-tida penggalih nata Ndarawati sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampan ana wenehno ngono kapan-kapan tak jumpuke kok sik to pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye kok sik to kowe iki jendak tak pikir-pikir sing gawe perkara ki kowe Kresna Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tak tampa mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi wis jelas dadak digawe-gawe iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan sembahe Werkudara tampan ana
Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku tampanana. Oh, tak gegem dadiake jimat. Lah, ngono ra wis rampung to. Senane kok tekan ndi-ndi ora? Bule kakangku. Bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Si Adi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinto, Balarama, Jaladara, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikane pun Kakang. Kok disebut sanggon-gon karepe piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa kakangku aku aturke sembah. Ngono ra yo prayoga to. Werkudara. Nggih. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikaning Koko Prabu. Mbok yo aja diucapke sanggon-gon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikaning Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu ki diundang nganggo jeneng bule ki ora trimo njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara nek kok kowe bule. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugat karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip nang alam padang iki mung saderma urip. Mung saderma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun Gusti paring urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh keparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasa mecah. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning datu ya Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya ora kurang penak. Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestuku Tampanana Yayi. Yo Nakula Sedewa. Ndak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih, lha pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel gagap gugup guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka Indrawati bilih renggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi angrakit parata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar. Kinarya mijiki ampihan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu, Yayi, kula wonten timbalan ing adawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyut. Persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kalepaning Samudra Madu. Namung semantena tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten saktepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana saking pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta menika tanpa beda kados dene wangsul dhateng Praja Indrawati. Mila mangsa kala benjang menawi wonten wekdaling kemirunggan Kyai Prabu sakula wangsa nedya tetinju tedhak dhateng Praja Indrawati kaicalna jiga kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Indrawati karengku kados dene Ngamarta. Koko Prabu saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten daya-daya kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala. Koko Prabu monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan catur neta kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu, Yayi, malih-malih menapa estunipun sawanipun Raka Indrawati wonten Praja Ngamarta ingkang sepisan tetinju juwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekali jumuruh dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning dat kang murwendat dene ndungkak ing ngangka kalih.
Sawanipun Raka Indrawati dinten samangke menika namung wonten suka lilaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa kamipun Madura Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot repotipun Raka Indrawati. Pandhawa kedah saged damel pepadhang kawontranipun ing Raka Indrawati dhateng Raka Mandura supados dados saksi tama aturipun Yai Kresna ing tunjuk Madura Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu, boten namung ngetingalaken labatanipun Yai Prabu babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged damel pepadhang kawontranipun para Pandhawa. Mila dinten samangke wonten suka lilaning penggalih keparenga sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu ingkang sejatosipun Pandhawa boten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika boten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet peranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha ndangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndwarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara aku sagu. Waton dadi sarana walyane Praja Ndwarawati. Aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna bebasan kula kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan mlampahing tebih kula mboten badhe selak. Mangka dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados sarana walyanipun Praja Ndwarawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang awrat kula nggih mboten badhe selak. Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelamanipun Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang sanget ndadosaken suka marwata soto salebeting manahipun ing Raka Indrawati. Ing mekaten Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah tindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yayi, kali-kali menapa? Nalika ing Raka Indrawati nglampahi Sarinaritis sesemek Raja Mula bebantal bata sarimbat. Wonten swanten iki dumeling wonten ing karenanipun ing Raka Indrawati bilih negari Ndwarawati saged waluya nirma temah jati temah mulya. Negari Ndwarawati saged manggih pepadhang menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kinarya nambak rengkaning praja kinarya tumbal wadaling praja paripun anggen kula nampi sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten pangling kadidene sawanipun Panakawan Petruk semawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya pun kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Jupun to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora nyembah ya ora ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong aku ora iso mong ruwe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ora tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesang suwun Prabu Darma Kusuma. Matur apa? Sinuwun Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya.
padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elek iki Sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to, Bagong. Nun, ning kowe dudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak. Sora leh ngomong, kok sena. Kok Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi tata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Pak Jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja tak tanduki ya aja tak tanduki. Tanduki piye aku ki wong emosinan. Aku nek digetak wonge mok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku ora budhek lho, Tru. Ha iya. Men kene kono kok bengok-bengok. Kok Prabu sampun mangke malah panjenengan boten kajen. Lho saya kuwi ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Sriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Bagong ora. Iki senengane nek aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem padha raja sapratamu Pranakawan. Wilujeng Gusti, nering sambi kala sowan kula, bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa, Bagong Padhararja. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang remuk keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan modar. Wong niki dianggep ora tata krama. Oh iya mandhake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapratamu. Panjenenganipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Petruk tak tampa pangestu manana Panakawan kula punika jimat paripun dayana ing kasantosan. Ponakan Bagong Padhararja, pangentunipun Sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah Sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kepenak Panakawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petruk Padhararja sapratamu. Panjenenganipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ayo urung. Mbok sing apik nek ngomong iki. Ngenake atine urung ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, bojoku kowe ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono lho. Nek danto kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sapratamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan dunekke bagus ora wangsulan. Kono-kono ora sampe nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki miloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong nglulu karo wong ngece iki nglarake wong nglulu. Wong ngerti ora wong nglulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong nglulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge ning slole nyuwara ning wonge sing dunekke ning jejere kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Ya Bagong Padhararja sapratamu. Mantunipun Ndara Baladewa ngono penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestu tampanana. Kula tumpu kula iya kowe.
modal ora kowe walat karo ratu iki ngono kuwi kula pundi nggo jimandhayan ning kasantosan Petro nuwun slamet nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong nuwun ora celometan iki keraton tutundang kamu wah agrisik gucek kaya idak dasmu diar kowe wangsulan saiki gage omong-omong ora ngono ditandasi ngene dhewe apa ha sing seru baterene entek baterene entek tak cc ngomen rada seru tak cc lah Petro Padharjo pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong Padharjo pangestunipun Ndara Janaka wilujeng apa Bagong baterene entek lho pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya tak krompo Petro Padharjo wilujeng Ndara kembar Bagong Slamet pangestunipun kembar Ndara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya tak krompo pangestunipun tampanono Petro dalem sinuwun Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan para gage matur marang panjenengan ingsun apa sapa karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar Petruk matur ingkang terwaca saderengipun kula matur kepareng kula aturaken tebase di sekolah bening tulan kula puapun tamba bila wonten pakulan nggih kula munjuk atur mersa paduka sanata lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami dunadung kaping tanduk jar kula menika namung batur kula menika namung Panakawan mila mboten aneh menawi kirang tata krami mboten aneh menawi kirang subasita ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap apa kalih sawan kula mulo mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar diutus dening bapakmu nggih ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk ngaten sinuwun Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara kaya wong masuk angin ning ora masuk angin lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar dicaosi unjukan ora diunjuk penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandu dateng bapak sing kelangan nggih kula Gareng karo Bagong terus kula cah telu sowan ngersani bapak matur ngersanipun bapak Pak eneng apa Pak nek pancen bapakku duwe kepinginan bapak ngendika karo anak-anak bapak ki wis sepuh tur anak-anak wis mentas kabeh sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan jaman aku isih cilik Gareng isih cilik Bagong isih cilik biyen tok tetah tok dulang tok turuti apa penjaluke anak lah saiki nek anak wis mentas kuwi nek wong tuwa wis tuwa kuwi dadi tanggungane anak penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi kula matur ngoten niku iya Petruk bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel sikile gelem mandhap saking lincah terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong terus bapak paring pangandikan Petruk Gareng lan kowe Bagong kowe aja wedi kowe aja bingung aku ngene iki aku ora gagas uripmu aku ngene iki ora gagas uripku aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Wangtukul Bathara Tunggal kepengin urip ning kayangan apa ning jagat aku pilih ning jagat pilih dadi pamomong tumuli aku medhun ning jagat lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke kok rasaku kaya mathuk rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku ngomong marang para Pandhawa wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe ya kuwi negara Ngamarta kowe tak kandhani ya Truk nuwun sewu lho sinuwun kula nirakaken swantenipun bapak iya Petruk ora apa-apa kowe tak kandhani
Negara Ngamarta menika biyen didadi negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi gemari pakarta tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta biyen kondang kaloka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Tru. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit Ngamarta ora tentrem, mergo akeh para kawula iki padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Pekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo lakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ilmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta kita itu ngomong sak uruping damar, sak umuring jagung. Nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan, "Ku sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara, mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan. Kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumregut desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula mergo digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggih sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petruk nggih. Mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dateng masyarakat, bantu dateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan enggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja ming para-para nalendra sapepadane sing disrawungi
Sebenarnya dume dadi Nalindra terus srawunge karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Mrika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo. Kula mulya cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem po? Sul. Sul sepatu sop sepatu ora. Wis kari ngenteni Petro dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara, nggih. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro, nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasempatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Kono kawan Petro njupuka saka maduka ora aru bakal wegah Petro. Matur sembah nuwun Koko Prabu, monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Petro, kok ngaten ngomong bapak ya? Ngomong bapak piye? Aku bendahara. Kowe ki anggere ana wedanane nglumpuk kok ming arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki ming aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dhewe setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak Sina Ndarawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamis Lima Sadana kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Oh, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngapa rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iku ngapa? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsul ana. Ya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada, paham? Maturan, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora wae? Ora. Mundur. Biar matur. Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur e. Heeh. Kok terus to, Gong? Kathokku terus e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Rame kene? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep napa Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa to? Menyiliki diki. Kaya keruwe. Ajeng menyiliki diki. Anu, apa? Nitil preksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Jare wau ngendikanipun Sinten Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah.
dikandhani apik-apik wis ora gelem anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat molima dilakoni wonten papan mriku mula Gusti paring pegeblok dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani niku ingkang disebut pageblok. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok upama ana pegeblok lho upama niku sing ketaman negara Ngastina merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja malah Darawati nuwun sewu Darawati niku pepethingane negari apa ta sebabe kula matur pepethingane praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa ning ratu luar biasa. Apa ta sebab disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa to? Oh iya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok niku nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningalih tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngampun pindho? Padha sero kok. Melih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten. Ayo mau didhawuhi ora gelem kok. Oh, ya wis apa-apa. Kuat-kuat ke? Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, monggo jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan Pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan Pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ajen. Ning nek sampean rawuh karang-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangpareke Sinuwun Darawati ya kena. Ajeng mangpareke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasra wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Surabaya. Gong, Dharma Kusuma ngoten Ratri Menggalih mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Ratri Menggalih. Panus maning jajalan Sukertani bawuna iblis lah.
Lah kok dadi Bagong ucape brewili kaya grojokan nyerewete kaya bete semono patugalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darmakusuma ngina karo Kyai Prabu Ndorowati. Parat. Terus, gentenan terus. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene karo Sinun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja meng krikil. Wah, cilaka iki Bagong. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing digersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndorowati ya. Kowe ngono-ngono ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Prabu Ndorowati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndorowati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek isi ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi diandang nenggala modar kowe. Ya kene Catra aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulan e. Lho, ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambek diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning rampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satria. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsul ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adik kula Bagong sinu. Bagong niku lare mbugal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkal, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane menye Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adikku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Aku wis pepetane, Tru. Kang apa mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyebut nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku nyebut nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu locot kuwi. Sing arep wani Sinun Mandura sapa? Aku ae kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake wae. Nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek ku Sinun Prabu Baladewa muntap. Aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Ngene, aku ndak tak kowe ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Kyai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Ambek lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitahe. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Wong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon.
Bagong. Ngapa? Kowe iki ngopo mendateng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho tra iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Wah. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes menang terus nek rawani metu sik ana. Ana metu sik aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedhi bal 17 wong lek nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong lek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Bae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Bae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak, ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Sithik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekarangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngecek karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngecek karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso. S2 ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune murid-murid. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, manus maning jajalan. Kowe seneng ngene manana to mandur ora mulo dewa.
saya ngias Maranata mantu Prabu Baladewa to. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidane Baladewa nang boyo pustaka Jampus Manjimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala tak pada disene-sene percaya jawab yo. Alon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidane Baladewa nang boyo pustaka Jampus Manjimat Lojoto. Terus? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak drangap-drangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning gandeng niku wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adik mungsuh adik. Ya, itu baru jos. Bagong, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Ning ndi papane wong neter kadigayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, abu-abing nganggo bendho mati. Pun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepunden kula niki wae jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati mampun nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis ana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dawarku dalan nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Murana kula sedaya nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atur-atur sama. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong nggih. Soale Petro niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wae jenenge nggih besok piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niku ya ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Tro, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong nggih. Para iya.
Piye, Den? Iya sing ati-ati. Piye, Doro? Iya sing ati-ati. Piye, Den? Iya sing ati-ati. Doro wong ngambil Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Ora jan-jane kowe iki ngopo? ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah durung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Lho, masa ora? wonten gangsal 12. Wonten gangsal 12. Tak jupuhe 5.000 ento. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo lah. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane. Ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng. Yo, Bareng. yo, Bareng. petak dasmu. Betul. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Kowe lah. Kowe kali sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 lho. Kae, apa memper kae Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih Munduraken bijang menapa? njaluk Kresna. Oh iya. Wis taken dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ra ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kabeh. Lakuning lekaso kita rinuting gitung katung katorang ngomong memangun manah rahayu mulai ya Hah? mulai Piye? mungse awake dhewe iki ora bae-bae. Nek sing nantang karo Petruk mau Sur Mandura ning bareng aku ngematke Sur Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sur Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi gatine supaya apa sing dijongkol dening bapake kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga iki ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya.
Bapak ming niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngono. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung. Aku mungsuh Ndara Karikaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, Pendem. wis iku to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati, nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya? Mati ki dipitung dadi 3, mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Mleboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama. Mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Candra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glelek? Ora kok. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal duwe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletok. Nek omong ora tau bener. Heeh. Mbok nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman lho, Kon. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, Asik ate. ya. Kowe nek ndi? Ana mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Lho ki edan kowe iki training sapa ya? Mbok mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawel kowe. Sikane kabeh. Yo, oke. Neng kene lho. Heeh. Ndara Antasena, Iya, Truk. rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan mandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Ngendikaning Suwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Suwa Mandura. Terus kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para Pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Pundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa.
kowe wani karo Kunden Mandura Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran neng kene marganing patimu Petruk kok ayo kok Sik wetengku lara itu. wetenge lara Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. waduh iki piye iki wis kebaca tak takoni Jauh omongan sih terus. Diulur waktu neng kok nek mari asik ate terus. oh iya ning tenan lho Wah, iki mak kerucuk ngono terus. Mbah napa iki terus? waduh tak jagake Jagake jempolmu nek lara wetenge kok dijagake. nuwun sewu Den perkara kula ajeng mangcekel perkara kula ajeng mangrangket monggo kula mboten ajeng selak ning nuwun sewu sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane kedadiane piye kanane piye awal mulane piye niku panjenengan kudu iso nampa nek sampeyan ora iso nampa napa sing kok landhake sampeyan ming bela harus Prabu Mandura sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili kanthi adil lan bebener lah perkarane apa nah nek konten niku jenengan kudune adil perkarane kula tak ngatur kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak niku pengen bangun kayangan ora bangun papan sing magro-magro ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati lho sebabe napa Mandarawati ke Taman Pegebluk cep kula meneng boten wangsulan ning niki cangkeme niki Ancol Galeng niki wah ngandar-andar sak penake dhewe yo nek Kresna tenan nek Kresna palsu pun celak sak piturute ngandhake nek Ndrawati ora ke Taman Pegebluk Ndrawati menika ketenggan dewa sing dadi ratu menika titising dewa kok ke Taman Pegebluk niki tumrap Bagong aneh terus sakniki niku ujung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti